Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo kang kula hormati, ing saha para rawuh sedaya ingkang kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring taufik hidayat saha rahmatipun dumateng kita sedaya. Saengga kita saged wonten ing papan menika kanthi wilujeng. Shalawat saha salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya, ing jaman samenika raos kepedulian saha kebersamaan saking saha semangat saling tetulungan katinggal saha kirang. Kathah tiyang ingkang wiwit sami boten peduli dumateng sesami. Dene manungsa punika pun makhluk sosial ingkang boten saged gesang piyambakan tanpa pitulunganipun tiyang sanes. Satemahipun saling tetulung menulung menika gadhah paedah ingkang ageng sanget. Boten namung kangge gesang sosial, nanging ugi dados wujud pengamalan ajaran agami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salib paring diulang. Wallahu fi aunil abdi ma kana abdi afi am ahi. Tegesipun Gusti Allah tansah paring pitulungan dumateng piwulanganipun. Saderengipun kawula menika paring pitulungan dumateng sederekipun. Hadis menika nendohaken bilih saben pitulungan ingkang kita paringaken dumateng sesami sajatosipun badhe wangsul dados pitulungan saking Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kinurmatan, saking andhara menika sumangga kita sedaya ngiyotaken malih raos peduli, semangat gotong royong saha budaya saling tetulungan. Awit saking tumindak alit kita saged nuwuhaken kerukunan saha kebersamaan ing lingkungan. Mugi kita tansah dados tiyang ingkang migunani tumrap sesami saha tansah pikantuk pitulungan lan berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi tansah gadhah paedah lan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.